Kayaknya wis rapi ya. Dari ATM lagi setoran sing pada kreditaring nyong ya. Pertama nagih maring umae Bu Lewas. Malah di disit lah. Assalamualaikum Bu. Bu. Bu Lewas. Bu. Ibune. Dan hari ini di sini Bu. Bukan ke nomor si J. Giliran Bu. Nah, kita kita pada kebetulan buat ingin di kejan. Bu. Bu. Ya wis lah, tak parani ngesuk maning baik. Siki garering me Bu Hayati ge, sing wonge bening tapi sayange bojone jan wagune pol. Buti kapakna ku bisa gelem dadi bojone kae wong. Ya wis lah, tak parani baik mbok nang omah. Wis uwe ora nagih. Sapa ngerti bojone wis gek. Assalamualaikum Bu. Bu Hayati. Bu. Ki aku tunggang kredit. Duh, Jan. Renung omah apa ya? Sepi temen. Bu. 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 Bu Hayati. Bu, kenapa ya? Wih. Bu Hayati ini ngapa? Orang omah lagi lu enggak? Ayo, lu ngomong di sini? Ini orang ngerti. Duh, Jan. Gimana sih? Dia orang kan jagung di sini, apa kau pribadi lah, Jan? Oh, ya, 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 ya. Ya, saya ingin melihat di sini. Nah, nah, yuk. Oh, action. Ini jagung di sini, Mas. Nah, sebenarnya apa yang kamu lihat bocornya aku, Mas? Ya, tadi kayak gini, Pak. Oke, garu bojone Lika gue kredit barang hari aku ya. Tekan seprene urung lunas kabe. Apa iya sih mas? Ya apa baik sih mas? Dan pancen yo Lika dadi wong rodo utek temen sih. Jare-jare kekumpur sekarang nem dia ngerora utang ngaring nyong. Jare wadon ku anu wali lotre kok. Lotre gundulmu apa rek ora melas sih? Ali wadone esuk kawan sore nang arep pawon nyemprongi geni mau sangit mbok. Nah, karena aku ya ganu ya pengen kok nah mas ganu orang tuh duit pria maning. Oke, terus si Jimaning bojone Rika gue ing kredit TV ya ring aku apa Rika orang melas gunane wadune dilengi raimu baik sumpek mbok mulanya bojone Rika kredit TV ya ring aku. Oke okay, mas, Rika nek ngomong gue dimandang sopan sih ngapa? Aja ngegas, gue karep be. Ya wis lah, Rika harap bayar apa ora. Pas terakhir, wingi bojone Rika gue kredit mesin cuci. Ya pada bayar urung lunas. Cet. Lah, lelah. Dengan akeh temen boleh kredit dari Rika. Ya iya, wong aku tuang kredit temen kun. Emangnya Rika, karepe bojone kon ngumbai karo tangan baik melasin bok, tangannya ngasih pada keriting, gunanya ngucek iklam ini Rika.
Ya wis lah. Sini garis pir aja nih utangnya. Oke, Pak. Kayak kompor regane 300.000. Nembe dibayar 10.000. Terus kayak TV regane 800.000. Timba dibayar 20.000. Terus kayak sing wingi terakhir mesin cuci regane 1.500. Nembe dibayar 50.000. Lah terus sesi kurang sepira mas utange. Iya sih ya kayak pol. Wis ngene abdi bayar apa ora? Lumayan kok duite arep metu mobil. Ya urung duwe duit le mas. Oke. Kenapa ini aku niat arep dol sampah. Malah domeni. Domeni gandeng bojone apa piwe? Domeni gandeng sing duwe sawah kok. Lah kuwi sing dedol sawah sapa? Sawah tanggane. Aku tuh ora desa ora kok. Oh alah, pancen Rika ora waras, wong sawah tanggane diduli. Wis iki bae, Pak. Siki bojone Rika lu ngendi? Bali jam pira? Ya mau balik jam pira, Mas. Malah sih mau balik sih mbok ora nyong. Lah Rika kepriwe dadi bojone kok ora ngerti wedone bali jam pira? Ngedur Rika ta yakin. Oke, Mas. Nek Rika arep nagih haring bojoku, ngana nagih haring kuburan. Bojoku kuwi wis 2 tahun ninggal. Dadi nek Rika arep nagih, ngono, paran iki haring gunung sing pipir omah sing ana kuburane. Kowe pendem kono, arep melu mendem sisane ngana. Walah pancen temenan, Rika wong gemblung, wong wis ninggal kok ditagih. Ngene Rika bae sing tependem urip-uripan. Ya wis lah, kaya iki waktune ubah ngomong karo wong gemblung. Ya los ngana, dasare nyongon warep turu nagih hutang, rubesi bae lagi bingung nagih hutang. Ya wis dasare nyumber bali. Ngana turu usah tangi sisan. Ya wis ngana bali bali usah nagih hutang maning ngari nyong. Ya wis. Assalamualaikum. Bu. Bu. Ibu lawas. Jan nari ngendi sike, Bu? Pak sih, cek tata kunci. Oke, Pak. Kae kompor regane 300.000. Nembe dibayar 10.000. Terus kae TV regane 900.000. Nembe dibayar 20.000. Terus casing terakhir wingi. Action. Lah terus sesi kurang pira, Mas? Ya sih kurang akeh pol. Ngene kok gagian lumayan ge. Hah? Lah gagian. Isi. Orang rumah lagi lunga. Lunga di sih? Kok ngomong kok tak ngomong. Lunga di sih pakai ge yo. Lunga di sih pak. Di sini jagung jagung. Sebenarnya nak, sebenarnya aja kak.